kan kisih-kisih malah kentut. Alah wong ku teh bojone kok. Wah, ambune kuluban kok. Ambune urap. Urap. Lah cek mau bisa ganti tak sing ndek gawe urap. Aduh iki lho Kang saya mengisor isih-isih lara ya. Wis kok. Kotak watuk mana aja mangan tlutoh. Tak samlok tangkemmu iku malah. Lah wong lara kok ya ya. Dungono tanggam iku lho. Iya tak bukemane. Darani. Kowe tak genjoti. Saya dhuwur Kakang, saya dhuwur. Kowe anjir bengok kok ngentut. Lah lara Wah. Alah semono kok. Aku ki ngepet lara ya Kang, boyoku kemrayang. Entut ae kok beda-beda. Mau mambu kuluban. Ya terus Iki mambu sosis. ora tak sosis. Apa Melayu? Aku malah wedi. Kene. Lah kok tato. Meteku lara Kang. Aduh. Aduh ya iki isih-isih larane iki larane iki lho isih-isih lara. Wong yang kemenek ya ngene iki. Ning gawe kok ora bengak-bengok tato. Nek kok metara ngono ya kaya aduh. Ngene iki muni alok lara, sore bar gawe ora. Ayo Pak. Wingi aja ngono akeh lara tenan kok. Nyatane ngono biasane kok. Iya, Bu. Sing muni yo. Sopo mereka? Sing muni yo. Lagi bar serapan. Aja ngono. Apa? Lara tenan iki. Lara dimpet wae pijet ora ndek dhuwit kok. Bangetan yo ya. Lara kok kan iki lho isih-isih Kang ora kuat iki lara. Oh nandur mbako ya mbako ora dadi kebiukan udan terus. Iya wis saiki dipitek ki aduh. Aduh ya Mbok ya. Mangkel ae. Wes ah, lagi itu mau niki lho. Takono wong sak krikilan ya ono. Wong meteng kok mentak ngalor ngidul. Mulane nyidam ku ana aja aneh-aneh. Nyidam pitik ngendok. Lah kowe memeti ya? Wes ora usum. Ora usah piye. Wes aku duwe bayi, engko ora bayine loro. Loro. Iya, lah dikune bayi. Lah kowe kae metu bayi. Aja gocek yo, Kak.
ate dhuwit aku. Wis kalau ning guri sak metu-metune, engko tak gerete nek angel-angel. Coba ning puskesmas. Lomba apa? Aduh ora pakat kok. Ku wis masane sumber. Ayo Gusti. Orane yo. Ya. Bingung wong ae. Wong wedok dipangan foto ya ngono. Oh, apa nglairno kaya wong didemeni wong bengak-bengok. Ngono iku lho. Sing tak omongno mau, kok bareng nglairno. Bar selapan pak-pek. Alhamdulillah. Ora ketang kae ngono dhewe wis ketok rambute. Wis ketok rambute sithik-sithik. Tak tilikane neh. Waduh. Malah rambute mbuke. Layak nyempuk. Wes muga-muga selamat. Muga-muga mongane bapak ora mandi. Wong tuwa dipangan foto. Nedakno putune kok ngono. Apa? Apa ya? Lapa sok mekah. Ora ngrasakno. Umume bayi, ketokno bayi babar apa undangno bidan apa dukun. Kok jarno metu dhewe ngeden dhewe ngenek ku aboh. Alah waboh, sesuk tak umbahi banyu anget. Tolong kowe yo. Cedor. Lah. Suwek ta ora? Dadak mau takokno. Nek nak mbok tiliki. Mah. Ora sampe kamek kaya mentok kae. Tapi yang ngajen bar-babaran yo ora iso rapet to. Go linggih. Ora wani loro. Alah. Loro. Lek bar inu le. Ora wis wengi aku yo wae. Alah. Kae kursine Mbak. Ora tidak. Apa? Yo ngantuk terus kesel. Ayo halu deh itu. Apet. Awas. Kiri. Kanan. Belok kiri. Maju. Kowe ajar kakek cangkem. Waduh. Bocah kok. Waduh yo. Ayo. Aduh perih kan. Iliri kan. Eh? Iliri kan.
Wis anak jalan lagu gendeng. Mampir. Kang. Apa? Iki piye? Kowe kudune ya seneng apa nangis. Aku nunglairake sepulang bayi anakmu kanthi slamet. Ora sambut tangisi. Kok ora nangis piye, Kang? Lah anakmu ngono nek bagus layu ngono. Ya mesti bagus pomo lanang. Kok bapake bagus, wedok mesti ayu kok. Mbuke ya ayu. Iki anake awake dhewe lanang, Kang. Lanang mesti kaya aku to. Ora, Kang. Iso. Rupane kaya barongan. Omongan. Tenan kok, Kang. Coba. Eh! Anak. Tidak! Anakmu yo, Kang. Oh, tidak. Anakmu. Kowe ora anak. Anakmu yo, Kang. Mosok iki anakku, Cah. Iya. Lah rupane kaya bekecot ngene. Jane dosa apa ya, Kang? Awake dhewe kok nemoni langsung sing kaya ngene. Mulai Lah, Kang. saiki aku kelingan. Kelingan apa? Nganti anakmu kaya ngene. Rupane ora gotra dening manungsa. Eling ora? Nalika ditunduk minggat, disumpah dening wong tuamu. Besok laire anakmu ora gotra manungsa. Ya iki tukule. Dadi kabeh iki mergo saka sepatane bapak. Ya, Ya Allah Gusti dadi nomosi kakek. wis panjen kinodrat kaya ngono, mular sabuk. Ya lah. Ora usah mbok ketuni. Ala lan becik. Pancen ku dianggep anake dhewe. Dirumati. Soyen gede sekolah li diecek kancane piye yo ngene yo. Wes mula sing jalani bapakmu, mbah liya dina mbah sesuk mbah mengko anggerene tak bacok diase. Sing sabar yo Leo. Manuwun. Monggo. Iku sinten? Kula sinten? Manuwun. Monggo. Iku sinten? Kula sinten? Kula nuwun. Ayo yo mlebu. Wah, sibuk. Simbok, Kowe ngomong kok atok-atok? Apa aku sih ora? iki mbok, Ora, lho kene apa, Dok? aku bar-babaran, Mbok. Kowe wis duwe anak? Iya, Anak lanang apa wedok, Dok? lanang, Mbok. Lanang walang-walang wis diputu. Nduk. Kok tak gawene bobok, wis rasa kuatir. Lungguhmu aja mencong. Ora lungguhmu mencong, anakmu melu mencong. Iya, kok mbok guyu kowe dhisik ya ngono. Lungguhku ya ape ngene. Lah aku mencong sithik ah. Dadine mencong. Terus tak kei awulayan sing anget iku tak gekno, kok ben gak mencong. Ngono, Mbok. Ya iki karo lungguhmu mencong. Iya. Tak gedenge nduk. Ora usah, Mbok. Iku putuku kok ora sah piye kowe iki? Sampeyan kesel mesti karo rene. Ora kesel kok nduk ning aku yo gumun kok. Kowe iki jane manggon kok ning nggon kandang pitik kok. Iki ora kandang pitik, iki omahku, Mbok. Lah iki cedhak kuburan raya. Aku mau tekote kok wong kok ngene. Terus anake kula jenenge Kemune. Bocah ayune ku nggih aku. Niku lek cedhak kuburan. Lho jebule iki. Iya, Mbok. Gusti. Omahku pinggir Gusti. kuburan. Lah wong kaya kandang pitik ngene kok mbok-mbokni nduk, nduk anakmu piye? Somben wis gorene bakune aku tak ngedang putuku. Ning aja kaget ya, Mbok. Lah ngedang putune kok kaget kan?
Mana ana wong oi. Mas aku bapak. Wong wedok ngene kok bapak mripate jane mrek apa ora to. Matane dimedok, matane dimedok. Wong kok iso bapak. Lah kok ayu bapak? Ya ayu bapak aja yo ono bapak kene. Kowe ngopo kok ngamuk-ngamuk ngopo? Kok ora ngamuk piye, Mbok? Nalika metenge bojoku, kemuning bocah isih digembol dening mbuke. Kuwi bapak nyepatane besok anakmu ora gatra menungso. Muni ngono. Lumusi, Mbok. Lumusi ngono, Mbok. Dadi rupane kaya ngene iki gara-gara bapakmu. Wong tuwa kakekane biasane. Kamu? Wis rasa kuatir ngene. Kok nak bapakmu moro nek tak bacok ya. Bacok lah. Wong lanang kok kurang ajar. Bacok mesti ya. Kurang ajar kok. Mau yo ngaru golek isin, Mbok. Nek mbok nek tak tinggal buri kono. Wong tuwa kakekane kan. Tenan malah. Ora cocok karo belerane wis. Jane iki ana persoalan apa? Iki gak apa-apa. Yo kok. Tahu kali sih. Sing sabar sing sareh. Sare-sare kuwi Ono persoalane apa? Persoalanmu kuwi asem mbok. Persoalan. Perkarane iki lho apa kok kowe nesu karo aku? Ora to pane. Sampeyan ki wong tuwa nek omonganku mbok yo ati-ati. Aja sembrono kaya ngono kuwi. Ora ngusi ngene iki. Aku iki lho omongan apa? Sampeyan lali. Rikala sampeyan nggo bocah loro niki lali. Sampeyan sepoto apa coba? Lali aku. Lah, Cok. Iya kok. Ora usah Mau dikucai. nek tenan lho Sri. Sepoto apa sampeyan karo bocah-bocah? Besok laire ponang jabang bayi ora bakal gatra menungso. Lah, kuwi. Mergo ucapane sampeyan kuwi saiki coba sawangan putumu. Putuku kenapa? Sawang. Ora rupane. Kleru. Kleru iku. Bener wis suwek iki anjen. Oh iya. Coba sawangan kuwi sawangan. Nak putuku rupane elek ngene iki apa aku harus bilang wow? Bener ana tuwa ora anu iki. Ngene iki gara-gara ucapmu, Pak Ne. Gara-gara tembungmu ya ngene iki. Sing santai, ambekane iku lho kebiasaan. Salah ya kowe ngono sing marahi kok. Kowe iki jane dia penyakit apa kowe iki? Kok iso omongan kok iso karo Lah munggos-munggos. kok menggos-menggos wong mlayu mlayu. Sing santai gene. Wah, aku ora santai pokoke ambek. Ngene. Yo. Mbok menawa pancen kabeh kuwi mau wis dadi lakone bocah iki. Senajan to bocah iki ala tanpa rupa, ning aku duweni kapitayan. Besok gedene bocah iki bakal bisa mulyakake marang wong tuane sak kloro. Tenan kuwi. Iki tenan. Ora krungu apa ora kowe lek. Tenan ta ora, Pak? Iya. Ancene sing gawe lakon iki aku kok malah aku iki malah bantah. Ya wis manut Iki bapakmu. ngene. Iki mau wis mok brokoki ta urung? Ya durung Pak wong dhuwit ra duwe. Beras utane krikilan, Maksude blas ora kantilan. blas. Mateni. Saiki ya sampean sing bacaki. Ngono. Iya. Lah iki wis mau enehi jengen ta durung? Ki durung. Urung. Wong jenenge wis bancaan. Ngono ya. Lah bancaan ana sing dikutu. Wis kene gampang-gampangan. Tak jumboake marang lelakone anakku muning rikala semono.
nalika semono anakku muning iki tak sentak-sentak, tak sendor-sendor. Mula ponang jabang bayi iki bakal tak weni tetenger Joko Sendor. Iki nak ngenteni gedene bocah, kowe iso-iso tuwane nggon kene. Lho kok iso? Lah iki bocah cilik ngenteni gedene rak pirang taun. Lah mbok kapane, Pak? Nah, keng supaya bocah cepet gede, ana dusi banyu aki, ngono. Loh, Jenenge lemreteli. banyu aki yo mreteli. Banyu gege. Aku ora mudeng sampean dhewe kono. Ya kowe anduk wong anakmu nduk. Oh, joglen ndok bendianu Pak ngono. Sing marahi anak rupane Lah. Ora ngerti carane kok, Pak. Aku ora ngerti kok tak terus Ya ini. statusane Malah rusak. Ya. Ya wis Len, Nduk. Gandeng bapakmu ya kandhane ngono, muga-muga wae besok anakmu bisa mulyakne kowe kabeh. Ya mbok, muga-muga omongane bapak mandi Lah mula kuwi. bisa nguripi anu. Ibuke karo wong tuane sing kepenak. Mula kok serasa gedhe karo bapakmu ya, Nduk. Wes, Lah bocah endi, Pak? tak delok ning jero ember. Tak delok ning jero ember, Cuk. Ora ono, Pak. Lho piye? Lho, putuku ndi putuku ora ono iki piye? Aduh dikono. Mau tak delok ning kene ya, Nduk. Ora ono tak ning kene putuku tak delok ning kene. Lah nyatane ora enek. Lah iki terus putuku lu ngene Buri iki. ya ora ono. Ayo, yo. Iki nanti putu lho. Lho, apa iki? Apa iki? Apa iki, Cak? Suara apa iki, Pakne? Lho. Iki suarane, Nduk. Le. Mosok putuku iki wis iso mlayu. Masa wis iso apa? Ayo. Lah iso apa iki? Bocahe iki bocahe. Aku mesti kayak udut. Kok ngerti dikek uduk barang Cacile kaya Duwe ae. Lho kowe iki ning kira, Cuk? Aku tuyule Pak Rido. Nah, anakku nek ditondo-tondo. Woi. nah, akale dinten-tenno. Ini kan butuh dana ini. Malah wis ngur teko kono iki jane anakmu tenan ta ora? aku tuyule Yeti. Lor! Nah, iku umur anakmu to. Nah, bapakku ndi aku anake sapa? Di bapakku Rudi. Kena tuku susu. Akale Nah, kok malah dumo totok. Nah, Aja ora anakmu to meko, Cuk. mbah. Dek kae semangan anakku, Pak. ya lagi iki ana bayi duduti ya iki. Udut, Rida ndi Rida? Aku adikmu dah. Nah, Ora anakmu iku. ndi Rida? Botong sakmono gedene iki sapa? Mosok Sik mati aku ape disawer. Adene anggere sirah meling-meling yo ngene iki, Cuk. Ya turunan nggo nyumbang masjid ya. Makasih, enggak kulina. Thank you, makasih ya. Wes. Aku ki mlebu pawon ta ora? Sido iwak ilang kok. Nah, ya Allah Gusti. Nah, aku ki kayak udut. kowe iki aja mamek-mamek ya nek anakku. Mae lunga menawa digoleki iki. Iya, kae budhe.
Disawer Mbah Uti. Makasih ya Mbah. Sik dinteni, Cuk. Kayak cecak ya anak. Enggak tuku pampers kok. Pampesku teles main. Pilihno sing godilan kok jeblok kabeh duit Mbah. Ndi gak nomisan wong cek 2000 aku. Amit nggih. Ya Allah, seneng pawon do jebrol kabeh. Sayang, Salimah. Aku mau masuk TK. Taman kawak-kawak. Mimi. Halo. Saying. Iso kaya bodol rut. Mbak iki piye iki kok tidak salaman wong pirang-pirang ini? Aku anake sapa, Mak? Lah aku nang isor kayu-kayunan. Tas. Wes tas kabeh. Oh, lanjut. Halo. Mpun nggih, tanganku nek kiyel. Mak. Kowe sing mangan anakku ah? Mangan anakmu. Kowe ya lho. Iki sing Setan sing mangan mangan anakku. anakku. Ora ngajar. Lebah. Ayo putuku lebah. Wetenge dibedak putih. Iku nek jero iku mesti putuku iku. Ora ya, Dek. Lho. Ora. Mari kemari. Ayo anakku tono. Ayo. Oke. Lepeh putuku lepeh. Apane? Putuku mau pangan. Ayo lepeh. Putu nang ndi? Ayo tono. Iki gak ditana wis tak kaleni tak gubekno mengguri. Lho ra metu. Lho ra metu. Kowe iki jane anake sapa kowe? Oh gak roh, Mbah. Lho, lah piye mau? Lara-larae piye? Aku mang nek dikom ning ember. Lho. Bareng dikom ning ember aku kuwane pun mencual terus tekan kono. Teko kayunan dilandasku krowak ketatapanku. Ya ngono ya anakku, Pak. Iya ngono wae, Cuk. Ora. Bapakku gundul kok. Ora gondrong iki. Iki bapakmu. Aku iki bapakmu. Oke lho, Mbah. Aku bapakku gundul ya. Sia. Biyen mulai bapakmu ya iki. Kirae ana rambute kok muni gundul. Bapak undung. Kok iso gundul iku Gundul lho. piye? Pas aku ning wetenge mbok ah. Iya. Ning wetenge mbok. Terus bapak miliki. Bapakmu. Iya, miliki aku. Piye? Mau miliki. Mbok kan turu. Aku mak gelodak. Mbokmu batang turune. Iya menawa wong geletak delok ning dhuwur. Iya. Terus ditekoki bapak. Bocah kok wis 14 sasi gak metu-metu lek di. Terus mbokku ngene. Tiliki apa njajane Pak lah apa ning kono. Ngono. Terus dan sediluk peteng dedet tok, Mbah. Peteng dedet ku terus roro ana ndase gundul mlebu. Ngangu aku. Iya. Diangu ngene lah. Lho, kowe sapa? Meneng ae. Iya. Balik metu. Tak tokno, ndi mang. Balik mlebu nek. Terus digowo tul. Lah mripatku abang kabeh sak cangkem-cangkemku. Berarti mripatmu kaya ngono. Dijotosi bapakku. Gara-gara dijotosi Iya. bapakmu. Aku terus ngene, Mbah. Rasakno kangger mlebune tak cowokot aku ora. Iya. Tak wampingi ning usus. Bapak mlebu tenan, ameh tak cokot malah bialik karo widoni aku mak jurus ngono. Malah gosong cangkemku. Iku dudu bapak. Iya ya. Iku anune bapak.
Kowe pengen roh bapakmu sing asli. Iya. Kono. Endi, Mbak? Iya lah. Oh, Mbak. Bapak kenceng iki mendilo. Iya, Mbak. Aku lho, Mbak, carane dikon milih lair karo gak penak ning jero weteng. Ya enak ning jo. Lho, padang gowo. Emah yo. Kamu barang dhewe ono kok. Alah enak ning jero. Lah iso ning jero. Ning jero kaya ning restoran. Lah kok iso? Ana rempel, ana usus, ana ati. Mulane aku lair nggoku gak ngarah jero ati wong atine wis tak pangan. Wah, lah ususe bawa pangan ambek mati. Lah, bokongku gak keren, Mbak. Kenapa no? Raga. Hah? Raga. Ono? Ono gawe? Waduh, Mbak. Woi, kejeruan. Woi, Lho, sik, lho kok kuning iku apa? Iya katutan iki. ini tenang aku mencret. Iya Ketoprak mau mencret. Ya iya lawang aku diombe susu terus kelegen. Ning mau kok boyongku lara ape metu bapak no, Cong. Iya mbak apa lair. Aku pelar mbok omong polahe kaya wong ngedono mpiak. Iya. Bentar ae wong ususe mbok tak ganduli. Nek ada. Iya tabak. Anggur apa metu Pak? Iya. Ono ireng-ireng kok mlebu rene iki kok tak jiwa kok. iku. Rambut mbok. Wah, ya kok sambate karo ora. Gawat. Pak. Rambute mbok mamok ndik iki dawane ngene ya. Masa rambute mbok terus digelung ning dhuwur. Matene wong iki. Mbok mah Kowe sing bagian jelasno kowe. dalane moci aku kan metu ora sedeng-sedeng kok, Mbak. Terus tak pekno geraji. Wah, krungu. Malah kaya film Hongkong. Silah. Walah tapi polahe mbok aku glundung rene. Ampe metu sikilku sik balik omah ndangi lek, Mbak. Kangil. Dalane ditutupi bapak. Cek tak tekem terus wong lara kok. Loro, Cok. Lah, ya kok ambekanku terus sesek. Angger ape metu ora nganggo. Tak dungokno kok weteng. Kowe nek jero meteng kok iso duwokno lah, Cok. Lah aku wis kupingku wis enak, Mbah. Tak dungokno Mergo wetenge simbokmu gedhi. gedhi terus tipis. Mbah. Tipis. Tak teleng-teleng iki. Iya. Apune bapak troy bayi sekarat kok ngono. Aku cara roh ning jaba bapakku mriki gendi tak idul. Wah, iki putu tenan iki nak ngono. Lho, sik kowe ngaku putu aku iku. Aku iki simbahmu kok malah Lati sing jegerno ember kowe. Iya. Oh simbah kakek nih. Aku kok kelokno ember. Iya. iya. Oh, tak goto ndas. Kowe iki tak dusi karo banyu gege ya, Cong, ben gris gedhe ngono. Banyu gede ngono, Mbak. Banyu gege. Banyu Samu barang apa wae. Iya. Ya toh, anggere dijalani nggone banyu gege iki langsung gedhe. Masa iya? Iya. Iya, Le. Pak, ngono dusi aku gen lancar oleh aku, Pak. Wes tak dusi terus sik. Apa wong aku iso sake mbok, nggone mbok barang kon ngedusi. Kerai cilik nek iki. Eh? Kerai cilik. Lah ya dalane kaya tole ora masuk-masuk blas tak ingetno ora nek dalane. Pak, iki mbokku. Iya iku mbokmu. Lha kok bapakku? Iki bapak, Cong. Kowe, Aku mbahmu kakung. mbakku wedok. Iki Lha iku apa? Lho. Mbak Uti. Mbak Uti sapa? Mbak Uti Sri Poncowati. Ah iya Mbak Uti ku ya Mbak Masa? Wedok. Masa? Iki Mbak Uti. Bau. Mbak Uti apa? Lah apa bau di sembarang dalan. Mbak Putri ya gak Mbak Uti terusan baut apa tak apa. Mbah wedok, Mbah wedok. Mbak Wedok. Mak, susuku entek aku mie. Loh, ini dong, ini dong. Iki entek mbak kelek. Ya wes Iya, tak iya, jukokno banyu iya. kendi. Tak jukokno banyu kendi ya. Mah, Loh. Lah terus. mie kuwe. Wes Ya iya lho dong, iki anakmu jare. Mie kuwe. Ora perkara ngono, Pak. Lah terus. Lah nek cilik ngono kemike cicit. Iya ya. Nek gedene ra ambrol sak
pabrike. Iya kowe wis gedhe kok aja njaluk mie terus. Ya, tak untal sak mboke. Ya ngene apa Mbak? Mbak. Kene tak beli. Kowe dimi simbangan kowe iki dimimbang gelem malah nangis. Apa-apa? Susune si Mbak wis tak yengen. Pentile cek dong lakap. Pentile mau gak bocongan kok lakap. Mbak aku si Tommy karo Mbak wedok terus semaput. Aku semaput, Cuk. Iku dilak wis rupane ora putih, Mbak. Kedaluwarsa. Coklat JMJ. Anda wis tuwa dene. JMJM. Mbokmu kok. Ono apa? Aku juk sunat. Kayak Rido. Piye? Sunat. Mbak, malah ada sunat, Pak. Wah, aku duwe ra ndar. Aku gopo. Nggo duwe-duwenan apa? Nggo duwe-duwenan ben kaya nggonem. Wis kene ae nak pancen kowe kepengin Yo, Mbak. ben kaya ngene bapakmu. Heeh. Gone simbah tak coploke. Wah. Lho kok mau iku? Nggonem bengkon wis tak yengen. Ala jogeran gone mbakmu ora iso apa-apa. Ya. Apa lek tak gegeti mau? Ya Mbak. Pak. Ya, aku tak kondo karo Mbak. Yo. Pak, Wis piye, Cok? pancen aku ra ketang kuwi anakku ning aku ra diragat. Heeh. Kok wangi-wangi ya, Pak? Yo. Bab perkara kowe ora usah kuwatir, kowe tak sunatno, Cok. Sunat no. Iya. Padha calake Rido. Yo iya karena kowe sak jalukmu kowe kepengin calak Jepara apa calak Bali Apa tak Madura? turuti. Lho, Nek calak Jepara gene, Mbak. calak Jepara iki Jepara rak terkenal ukire. Heeh. Lah kok sunatmu iki diukir. Lho, Digawe apa, Mbak? yo karepmu kowe kepengin jaluk apa? Indas naga. Hah? Indas naga. Berarti juga paksangan lho. Buat nyaplok biasa, Mbak. Anak kok teko diukir. Lah iya Jepara rak Jepara aku tau ukir. Lho, Alung Bandung ae, Mbak, ben koyo kerupuk. malah memes. Iso genah gepeng Wis bolong-bolong. anu bapak seperti sunat. Nah. Ini lho, Mbak. Wis, ono kowe golek calak, Yo, Mbak. kowe masak-masak. Lah aku lapo, Mbak? Lah kowe gulung-gulung nak kena. Ya kowe iki yo njaluk Wis, salen salen, ada. Salen. Oke. Sunat. Ini ditata sik. Kata sik. Wis kono iku jegok, kono jegok. Wis, Ayo, Cok, gitu. yo. Putune wis jaluk sunat. Wis ini. Ya, Mbak. Wis kono ya. Ayo 1 2 3. Wes. Hop. Tunggu di sini. Wes. Asik. Wes kono. Calake ndang telepon ya. Ndang parani calake. Ya, Mbak. Woi, putu cah. Oh, akhirnya ya bias. Aku koyo bendera Indonesia. Kadane sapa? Sirahku abang awakku putih kok, Mbah. Kowe ora kaya bendera ya jajal lungguh sik. Yo yo. Wes lungguh sik terus gila-gila siram. Kaya jam dinding. Piye ta ora? Iya kaya jam dinding. Tik-tuk. Ya. Wis nyelok calak apa mau, Mbah? Ya wis, bapakmu mau tak kon telepon kok. Telepon sapa? Ya telepon calake. Ah, bapakku wong gak pengalaman kok. Lah terus, Mbok kon telepon. engko gegek calake malah ora teko ya, Cung ya. Jek mana abane sing ditelepon calake sunat dhewe kok, Mbah. Loh, dadi calake sunat dhewe. Iya. Kleru, Bapak. Lah iki lah terus malah cilaka iki malah. Lah mulane Sesek tak parengane calake yo. nek calak sing cedhak, Wah, Mbah. repot iki. Calakku Madura lah ya, Cung ya. Barang denge. Ya. Ya, Mbah. Dari do, aku apa sunat do? Aku lagi kelas 3. Wis, calake wis tak parani, Cung. Lho, endi calake? Sedelok meneh teko kene. Oh. Iya. Diri do di. Dari do. Kowe kepengin jaluk sunat neh, Do?
Oke, Dok. Gendang tak kene. Dok, engko nek aku bar disunati. Dok, delok. Iku carake. Mbah, Ana apa? iki cala apa bakal sate? Ya iku calak kok Madura ya muni iku, Dong. Brengose tedas gedek ya ta ora? Nah iya. Assalamualaikum. Loh. Sing dikom salame sapa, Mbak? Ya aku ya ora ero kok. Mriki mboten nonton godhong salam dikum. Aboh. Pijet nade nek aboh. Lho. Lho ndi ana ulon ndi? Ndi lho? Ndi ana ulon ndi? Mbah, wong iki ora iso omong perkara kaboten kalung. Kalau kula niku saka Madura ta ya. Sing takok sapa? Kula niku wong bersabar ta ya. Ya sabar wong bojomu digondhol kancamu sabar. Mbah Sabar. Mbah Sabar. Mbah Sabar niku biyen mantune Mbah Lasemin. Malah wis sakundut kabeh di kancaku mbok aboh. Lho aboh nek? Sarejo. Kaget aku. No ulane. Cutek tro. Sarejo no ulane. Dicutek ben Cutek ben ora nyokot tumbang. Iya. Coklo wis dadi carane niki kula ajeng tar Madura ta ya. Mula kula niki nek pancen kodho cemacem. Wong nggawa pecirit. Masa pecirit? Iku apa jenenge ra? Iku dudu pecirit, Cocok. Apa Iku jenenge celurit kok pecirit. Kene keku niku boten karet pecirit. Lah niku napa? Niki gaman kula saking Madura. Lho. Niki jenenge cara berit. Nek boten percaya napa delok sing luwih dawa malih. Malah meling-meling, Cok. Malah meling-meling. Sambah iki jane iki apa nyunati apa ngajak demo? Lah kula niku mboten ngajak demo. Lah kula niku dah ada saking Madura, kula niku ngojek ayo. Oh, ngojek. Berarti sampean iki dukun calak. Lah kula niki lak dukun lak calak. Oh, iki sing tak bel mau, Cung. Mulane aja macem-macem kula. Oh, ya kabeh. Ngetoprak kok ameng-ameng nyawa. Iso. Lah apa mau kena tenan iki ora cocok blas iki. Iki uculan ta ora? Nek uculan ngantem wong mak ceruk. Sing sabar ah, Mas, sing rodok sareh. Wis tak omongno. Lah kula niku wong bersabar. Nggih. Sekali bersabar. Langsung kula cak. Iki bacan. Iya, dukun calak. Gempon yang disunat mawon. Kersane ndang niki kang kula disunati sapa? Mboten jarwa. Mboten sapa. Sing disunati jarwa ameh dijak tukaran karo Aidit. Sampean. Sampean iki nak ngomong sing leres Nek ngomong kleru. Kok kleru nek. Sampean iki ngomongnya pripun? Disunati loni niki sing loni tunati sapa? Kleru. Sing bener sapa, Cuk? Ke kula mriki sing disunati sapa? Meletak kok kula. Barang dene santuke sapa wae sing antri.
Iki lho. Hei. Iki lho sunat. Jenengan iku nek Omongan jenengan iku nggih, Mas. Sing kula sunati sapa? Sing kula sunati sapa? Pun jenengan Sampeyan sing bener ngeten. Sampeyan iki aja nyunati setan. Sing kula sunati sinten? Nah, kecekel kaya maling pitik kowe. Sinten niki? Kula Sampeyan. lho. Ya wis nek mboten kula niki mawon. kok malah aku iku, Cok. Lah kene kaget ya, Mbah. Nggih kula. Apa? Oh apa? Pijet nade nek aboh. Aboh mbok dohno wong. Lah kok sak menten gedene lagi sunat ayo. Niki gedene gede gombong, yo. Gombong kula didusi banyu gede. Oh, Mulane pentel-pentel sesuk niku diceplungno banyu gede gendang kawedi. Niki umure nembe 9 taun no. Manang tahu. Sayang tau punjul sedina. Nek ngetan Nek ngeten, napa? boh. Wah, Bah, cukup salah kok ngene. ayo kok omongane kok iso malah becot. Ki kembangan misal iki. Nggo ngecuri calak ki. Nak ngeten, ngoten Lah. lho jenengan nak Jenengan niku iki ngomong, ngoten. jenengan. Nek ngoten. Nah, Aku roh, Mbak. piye? Perkarane omongane angel. Iya. Lime brengos iku lim Alteco. Siap, ora kena dicopot kok. Panase mboten gantenan. Mon, tak deloke sithik nangke nek perkara bayaran niki gampang ta ya. Pun perkara bayaran sampean Cok nang aja kuwatir. niki. Niki Pun cok kuwatir aja ngoten. mriki. Nggih, nggih. Cok aja mriku. Hop. Cok aja mriku. Kowe. Nah, cok Eh, aja. yo ora kuat ta copot. Ayo, Mbak. Ayo. Yo. Ayo. Nah, Hop. pun sampun ta ya. Pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kowe dadi sapa le, Cok? Mbah Kiai Haji Muhammad Ali Munofa. Sampai ya lo Mister. Iya, iya. Kowe iki ana didelok. Cok. Sampean sangu apa delok? Lah niku ajeng lak delok. Delok napa? Sing ajeng kula disunati ta ya. Yo ndelok iki. Ngono. Hei, Ya. aja mau delok dhewe ah. Lah iki. Lah ya kono sampean delok ora kowe. Baju kok no HP tak fotone kok tak kirim ndekne ae. Malah aneh-aneh. Masalahe sampean niki awake mpun gedhe. Nggih. Kados niku nek mpun roh-roh niku. Napa? Kula mengke ra iso mikir. Lah napa le, Mas? Sing cetha sik, Mas. Lele niku. Anak cilik-cilik abi. Aja muni lili ya. Kowe kek melok guyu mudeng piye? Kula niku pengen rasa estu. Ayo sapa sing ape delok? Jaluk sangu mbok 5.000-an. Wis ketok ta dereng. Oh, aboh. Mboten adoh kerayu sakmene kok aboh. Lah kula ndelok niku ra mengke iso diatur ngoten lho, Mas. Aja ngerti. Dek, kowe ku ndelok apa ngubek lele? Waduh, Mbah. Mbah, Ciri wanci lelewa ginawa mati. kinawa mati piye wong diplenet ya, Mbah? Lah iya pancen wae tak wantune ngono wong Madura kok, Cuk. Lah nek disunat tak wedi ngedrek ah, Mbah. Iya. Iku diotot-otot. Lah ya ben kena disunati nek diotot-otot ben dawa. Lah engko nek sangsel sisa. Lah kok iso iku? Lah iki nang diplenet sisa rasane seneng ra Ya uno. jalan Cik, tak demeke Cik. Iya.
Loh, kok mlumpuk dadi siji, Jong? Lah mek bendo pecabane menawa dadi degan. Mlumpuk dadi siji, Mas. Wah, mateni wong. Nipun iki? Lah kula niku lagi roh niki ta ya. Nggih. Kombol wis ape wonten 16 tahun. Nggih. Coba nek wong mulemu niku nek ngomong lik cilik ta. Niku kula gubekno mengguri kok. Lah nggih. Nek perkara bayar. Ampun kuwatir kula. Tanggung jawab. Nggih. Nggih. Mbah. Ana apa lho, Cuk? Kowe kok joget-joget timbah lho. Kowe iki ameh disunati kok malah. Mbah. Lho kowe iki ana apa kowe iki? Hei, kowe aja joget timbah. Ana apa? Gerak, Mbah. Gerak. Mangrak nglumpuk ah. Iya. Iki iso minggir niwa minggir nengen, Mbah. Lho, delok Mbah lho. Cenut. Cenut. Iya, Mbah. Iya, Mbah. Iya. Lho sing tengah lembrek. Cocok. Kaget aku. Bayaran cocok. Pun. Lagu-lagu tak jebok lata-lata ya. Oh, Mendhet alat iki sunat. Niki mengko kari niku. Niki Oh, gawan. tak kira iki, Gawan Mbak. iki gawane. Ngerti wandrek aku. Aman. Tak kira kowe arep disunati karo pecirit iki. Ora pecirit ngono, Mbak. Apa? Ora ndelok dubek kaya ame Iya. nyekel lele. Iki apa nek, Cuk? Niku napa, Dik? Iki ora telat kula kangge sunati sampean. Alat kok. Mbak, Alat kanggo nyunati kowe, Cuk. kowe iki nyeluk tukang kayu apa sotan? Iki jare muni calak kondang kok, Cuk. Dik, Mangke. sumpah mboten nonton pakune. Kok ame mbok Mangke niku alat anu barange sampean. Nggih. Kula lebokke niki blus. Aduh. Terus kula kethok ing mriki jeruk. Kali niki. Oh, digepengno. nggih. Ben jebak, Cuk. Dorido kowe ndek manjung ngono piye, Cuk? Oh gak. Sembah aku tak nguyah, Mbah. Kenapa nguyah? Lah ro aras apa alate ngono resresen aku. Keweden, Mas. Wau pun kula kikir sedina sewengi ta ya. Mun landhep. Sampun. Nah, niki gara-gara ngerti alate sampean terus putu kula terus resen kok, Mas. Masa? Lah iya kok, Dok. Cung, gagake, Cung. Sembah. Lah iya bendone omah ora ana dadi gawane ngene lho. Wes kono. Kecepet anu, Mbah. Heh? Kecepet selelekan. Kok iso iki lho kowe iki ora Lah ati. saking gugupe kok, Mbah. Saking wedine. Iya. Ora usah wedi. Kok wedi ku lha. Aduh, Mbah. Wes, aja ingeti niku aja ingeti jangan. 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 Urung. Latihan sambat. Sambat kok latihan lho, Cung. Ngono. Durung. Ya ya. Ngondongo dhisik. Cuma. Ben kabeh mati selamat. Nggih. Ben kabeh car lancar. Nek mengocar lancar, nek sunat PAP, dadine sok ya PAP Nah, kowe kepengin Itu digawe. ayo PAP. Iya. Kepengin digawe model apa kowe? Saiki wis ana calake kandha dhewe. Anu, kula damel medelan 48 ya, Dik. kok iso medelan Aduh, papat bolu. Nggih. Nek iku mau tak demek mau ketoke mung gak iso dadi ku gawe usuk. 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 Loro telu guran. Alung reng ae, Dik, ketok cuwili-cili Ya duwe. ketipisen acung nak rencong. Iki kayu ta apa kok ame mbegek usuk? Kaya Kula tak ndonga riyen nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Iki kok iso salamah-salamah. Allahumma Lakasumtu. babika aman tulu. Niki
Donga napa? Donganat sunat. Allahumma ora loro ora krasa. Allahumma ora loro ora krasa. Iya. Allahumma ora loro. Iya. Ayo. Ben bari. Gimana, Dok? Pokoknya aja ngerti, ben wedi. Ya. Gimana, Dok? Gimana, Dok? Aja mali rek. Masa maling-maling iki kok ae. Aja ngerti. Iki jane sampe sunat apa tebang tebu lah, Mbak. Aku iki kuwatir adene kakek sekolah. Kok ambine umat. Aja ngiti, Cong. Aja ngiti. Beno gak lara aja ngiti. Gak, Mbak. Yo. Buka sing ngombol lah. Aja ngiti, pokoknya aja ngiti. Dibuka. Aja ngiti, pokoknya aja ngiti. Hop. Wes. Sarungku kena, Mbak. Pripon, Mas? Ora tegas. Ini ya, Mas. Urung. Aja ngiti. Agak sunat rambut. Sunat. Sunat, pokoknya sunat. Iya. Iki lho gak aku. Mateni wong iki. Sabar, Cong, sabar. Aja ngeti. Wes aja ngeti pokoke. Ridho tulung Ridho. Aja niki. Malah keliru. Iki gak sunatan. Ridho tulung Ridho. Urung. Coba. Aja ngeti. Wes kena. Wes lakon.
jelas kok semaput lapo. Aku tak semaput ya, Mbah. Semaput kok iso taren iku lho kok iso. Mosok ngono kok digraji. Bajaman lho, Sobat. Bajaman lho. Bajaman lho. Bajaman. Doani, Cok. Bajaman. Wis tegas, Cok. Bajaman. Dengan bajaman, bajaman. Bajaman. Siapa? Apa, Cok? Kowe lagi tumuk iki ya. Piye? Lah sing disunat ngisor sing didoani kene. Lah Iki wis bar sunat kok lho. bentuke padha, Cok. Ora ge iki aku. Ngantek kursine poklek kok. Bentuke padha. Lah. Sunat samono ora ana sing tegas. Jane ki atose kaya apa lek, Cuk? Kok ora tegas. Saniki kula bari nganggo niki mawon. Ngaten. Nggih. Nggih, kula pasrah kali sampean sing bagus sunat putu kula. Oh, sing bagus. Nah, Nek aku ngeten iki kaca suwengi muput iki nyunati ora bar-bar. nggih. Pun sampean kungane ampun dulu, Mas. Rekasane mboten omong. Nah, nggih. Pun sampean kungane ampun gembok, Mas. Sampun. Nah, nggih, monggo sunat. Dari do. Lele. Idoni le. Rene celuk. Parani rene. Ben tegas do. Rene le. Kowe ben kesoting. Idoni sik le. Wes, kowe ben kesoting, Do. Idoni le. Idoni le. Sing mbok idoni aja aku. Kene lho, sing kene lho. Idoni. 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 Ben tegas. Wes. Pik, ngenaku kelomah idoni. Dada, aku melu kesoting nah. Dada yuk. Ayo ngomong ah. Ya, aku melu kesoting. Wes iki. Ada ngantek suwek. Iya. Nah iki jelas mak aku ora kuat itu. Tegas. Siapa jolo becumondo. Popara julo poro. Makala cilako. Pura pilako. Amandila bibangko. Manusia pura so. Malaka pura pura. Lah kula niki juga jolak wis kondang. Masa aku kan nyunati usuk 46. Cok, ini Cok. Matane aku kok gregeten. Kanggo benda ya ora tegas, nganggo graji ya ora tegas. Kepruk ndase ae. Bareng kowe dicucuk nganggo gampang terus kene beruntungan iki. Ora beruntung piye wong. Lah iku tak linggih, Mbah. Ucuke dituthuk dan cepat mengguri. Kenase-nase. Ora trimo kene sing ngasih babak. Ora percaya. Ora percaya. Mau piye? Mau piye jajal, Jek, jajal. Percaya Ora percaya nek aku jajal. Jajal ya, Mbah. Mbak Jajal, Jek. Carane Jajal. Yo, iki lho, Mbah. Sik. Yo, jajal. aku ora percaya, Mbak. Nah, linggih tak ceklane. Nah, untuk siki. Nah, plak. Ana ora ngene. Lho, nganti sembal kabeh. Nganti tangan. Lho iki apa? Wong lebih kok ngene rupane. Tapi ya ora tegas kabeh. Terus tak rapal. Iya. Takon idoni rito. Idoni sik to. Idoni dong, Idoni sik. Iya. Raine to. Aja. Dan idoni. Iki lho. Wis gembok. Wis dietoni rito. Terus aku mang maca rapat. Hadilah biro ada teman baru. Sobalin jabi. Tuh bentuk. Ah, yo. Piye, Mbah? Pada percaya. Kowe percaya apa ora? Apa? Percaya apa ora iki mang? Ora percaya. Ora percaya. Ora percaya. Jajali ini, ha. Dan. Mau. Nah, ini. Idoni.
enggak? Doni. Ayo, jadi. Ju. Wes. Terus tak wacana rapal. Rapal. Minjo. Tuh kental. Tuh. Ana kok gak? Taurus. Lu nutuk apa lu nih? Kau nek ganteng aku gak dibayar. Wah, kalau make. Tutuk dhewe ae. Ayo dodot dhewe. Ya. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Aduh. Kanjeng ya, Mbak. Bah, Niki lagu pripun lagi niki? ku senisen ngerti ngerti dodot tebeke. Nggih. Kanjeng datang kamar mawon nggih. Teng lebet. Ngangge niki mawon sing celek. Nggih. Cang ngoten mawon. Sampeyan niki nate nyunati bocah pinten le, Mas? 100 mung setengah jam. Lho, bocah 100 niku setengah jam. Nggih. Lah carane pripun, Mas? Bocah kula kan udah kabeh kula kan nyekeli barang dhewe ta ya. Cek langsung. Aja udah depo. Ngaten niku. Nggih. Dadi kabeh, Mas. Nggih, ana sing dase ora ana. Ana sing ora kena. Ndas wonten sing ilang. Ilang. Nang ana kucing gawa ndas manuk. Lawat disunat. Monggo. Mbah, Ana apa? tenang ae, Mbah. Iya. Tak omongi lho. Iya. Engko nek aku disunati Heeh. ning jero. Iya. Tak kei kode lho, Mbah. Tengoro. Tengorone piye, Cuk? Ayo. Tengarane ngene, Mbah. Piye? Angger aku muni. Aduh, Aduh, ping pisan. berarti lagi dibuka. Lagi dibuka. Iya. Persiapan. Angger wis muni. Aduh. Iku Iku wis ditono karek ngetok. karek ngetok. Iya, terus. Kok angger ana sing terakhir ngene, Mbak. Aduh. Duawu. Iya. Berarti carake tak pateni, Mbak. Carane pateni terus. Apa? Niku le lampune kula pateni. Apa aja? Nggih. Wis mulai, wis persiapan iki. Wis karek ngetok. Loh. Pripun, Mas? Lah pete ya. Kalau terus babat celing mawon. Mun kenging, Alah mun tuh. kelakon sunat. Sampun. Wah, aku wis duwe putu Joko. Lah carane niki pripun? Pembayarannya pripun iki? Mangga transfer mawon. Ngangge rekening. Boten Napa? ngangge bayar anu mawon COD. COD. Nggih. Nggih. Nggih, Mas, nggih. Lah niki. Mbah. Oleh nyunati kurang ajar. Piye, Cok? Digawe ndas curut. Tak lincip ngono. Lah gitu lah lho. Iki otote jenom. Hati-hati, Cok. Hati-hati, Cok, otote jenom lho, Cok. Aduh, Mbah. Niki ben enggal-enggal saras niki obate napa niki, Mas? Mangga goleke kletong garing. Loh. Lah kok ketong garing niku, Mas? Mangga campur karo sambel sing pedes. Sambel sing pedes, Kletong garing kecap. gecek, Dadekno siji. Nggih, dicampur. Tambahi remason. tambah remason. Tutuke sing teng luka wau. Niki Bendang garing. Oh, ngaten, Mas. Durandang garing ade malah blenyek. Kan boten iki kowe toko kula. Niki dibungkus napa saene niki? Bungkus godhong, taleni telunggon. Wah, iso darani leper. Boten, mangke tak urusi. Nggih. Bere samele kum-kuman. Assalamualaikum. Ana godhong salam dikum. Piye? Mbah, Eh, Mbah delambah keder, Mbah. hah? Keder.
Otote nome jeh matoe ngene kok, Jeng ya. Iso obah. ya? Otot nome iso obah. Sebab apa mbak iso obah? Lah mbok. Lah iki apa tak ngene-ngene kan? Alah kok iso. Ngene, Cung. Piye, Mbak? Biyen Simbah iki nak tau duwe nada. Ya, ya. Kok umpama kowe kelakon sunat, kowe bakal tak tanggapno dangdut. Dangdut Monata. Lapo? Adel. Ora seneng. Siram. Siram. Dangdut siram. Serang ngono siram. Sera. Ora Monata, ora Sera, ora Adela. Palapa. Nanging kowe bakal tak tanggapno dangdut jenenge Nyun.